wangi wis rampung. Dari kowe, Gong? Nembang. Ya nembang to, ora pisan-pisan nembang. Nembang apa? Ya tak nembang. Do re mi fa sol la si do. Do si la sol fa mi re do. Karo ketoke lagu wajib iki ketor iki. Do re mi fa sol la si do. Semut ireng. Semut ireng iki lah ya cah cilik-cilik bisa to semut ireng. Liyane semut ngangkrang. Malah semut ngangkrang. Dari Sabang sampai Merauke. Kucender pulau-pulau. Sambung menyambung jadi satu. Itulah Indonesia tanah air. Aku bersumpah padamu menjunjung tanah air Indonesia. Iki lagu wajib ya lagu wajib. Kuwi lagu biasa. Saiki lagu basa piye? Basa piye? Ayo upamane dari Sabang sampai Merauke. Kuwi basane piye? Berjajar pulau-pulau bahasa akeh. Basane piye? Sambung menyambung menjadi satu nganggo basa. Wah, angel. Iso ora? Wah, dijajal. Daging kilen dumugi wetan. Dari Sabang sampai Merauke ra. Ya, teko wetan saka tekan kulon. Pun jajar pulau-pulau. Sambung pun sambung dadi dados setunggal nggih menika Indonesia. Indonesia siji toya kula. Kula sumpah kaliyan jenengan. Kula junjung siti toya kula siti toya kula Indonesia. Gitar iso. Wis nembang kabeh? Lah wis gi. Pepeling. Nah. Satgas pepeling. Oke. Dibawani aku tak ngrungokke nganu. Bojone bagi gen bawa pepeling. Ya nak yuk. Pepeling bawani. Nino nano. Isaku ya mung nina-nino kuwi ya. Dandang kula. Nino